jebul aku rumiyin. Tembange napa? Tembange nyuwune wau lintang asmara. Wo lintang asmara, duwete kali Masih. Wah, ngaturaken ujung dalu. Wah. Nggih. Mas Molo njaluk lintang asmara Mas Mul. Mas Muel. Dalam. Cik. Ya, semuanya dijawabkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat semuanya dan tidak lupa saya doakan semoga kedua mempelai menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah juga warahmah. Amin, amin. Amin. Kembali bareng-bareng apa ini, Mas? Gria Budaya Panji Nusantara. Masuk. Moro-moro campur sari Gria Budaya Panji Nusantara. Kerja bareng Sanjaya, the best Rental Audio. Terima kasih. Ada Mbak Vivin ya gitu. Juga didokumentasikan oleh Mbak Kayin Channel. Siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Sulaki. Yo. Rasa ayane
Satu lagu sampun, monggo. Mboten tanduk. Matur suwun nggih. Matur suwun Mbak Yu Vivin Dalason Mase ingkang sampun kersa minggah wonten ing sasana tetembangan sarengan kaliyan Griya Budaya Panji Nusantara. Nggih. Ya iki kanggo kanca dulurku lanang iki bakal tak unggahke tak tanjake unggah ning sasana. Ya Mas Ansa.